Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Muhammad Anenggal Cahyono saking absen 28. Rama nem-nem lamun sira anggel guru kaki amin riya manungsa kang nyata ingkang becik martabat sarta kang ro ing hukum kang ibadah lan kang wirani syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkur tan mikir pawewe liyan iku pantes sira buronono kaki satane karo ana matur nuwun.